bandarane nggih teng Boyolali niku to. Adi kan Sumarmo nggih. Berangkat teng mriku subhanallah niki Habib Ahmad dugi bandara. Pesawat niku mun ngeten. Sret. Biasane tiyang nek saking Yaman kados Habib saya tongkat ngeten lho. Nggih, ngertos tongkat ngagem tongkat ngeten. Tongkat Habib Ahmad ngeten. Bahasa Indonesia kan ngeten. Oh. Nek Ahmad As-Segaf ora wali, pesawate rak balik. Mudeng, Mbak. Nek Ahmad membahasakan ki Mbak Ahmad bin Abdurrahman As-Segaf ora wali, pesawate rak balik. Subhanallah Pak, saksi ini kathah Pak. Pesawat niku mundur Pak. Lho ora tau krungu to cerita pesawat mundur. Pesawat maju, mobil mundur. Gitu? Niki pesawatnya mundur Pak.